Sesuatu yang kena najis itu pasti menjadi apa? Najis. Nah, dan itu kaidah yang diakui semua ulama seluruh dunia. Tapi problemnya secara riwayat adalah kata Sayyidah Aisyah, saya sering roi mani dari bajunya Rasulullah. Saya ulang lagi. كنت أفرك مني رسول الله من ثوبه. Kulo sering ngeroi manine Nabi di bajunya Nabi. Kemudian Nabi sholat dan tidak membasuh baju itu. Singkat cerita, akhirnya mau tidak mau ulama seluruh dunia مجمع عليه mengatakan mani itu suci. Sama keyakinan mani suci apa najis? Suci. Nah, lho, ora mani itu najis. Keyakinan mani suci apa najis? Suci. Wong ulama satunya darani mani itu suci. Nah, padahal ini nyulayani ku bedani teori kias jali. Mani ini kan keluar dari مخرج البول. Gelem ra gelem mani umpama suci lah itu kan keluar dari مخرج البول, tempat yang dipakai keluar kencing, air seni. Mani pasti keluar lewat situ. Logikanya kalau mani yang cair ini lewat sesuatu yang ada najis, logikanya kan kena najis. Dan itu Imam Syafi'i disoal. Masyhur itu perdebatan Imam Syafi'i sama ulama seangkatannya. Sampai beliau dimaki-maki. لو كان المني طاهرا لكان في مخرجه ما ينجسه. Kula nganti apal tak biar nganti saiki. Saya ulang lagi ya. لو كان المني طاهرا لكان في مخرجه ما ينجسه. Kalaupun mani itu suci, toh nanti kalau keluar pasti tersentuh oleh sesuatu yang menajiskan karena dia harus keluar lewat مخرج البول. Terus Imam Syafi'i marah besar tuh, masyhur sampai Imam Syafi'i darah Nasirus Sunnah. Sudah saya katakan, kita berfikih itu berdasar dawuhe Nabi. Sing duwe Islam Nabi, nak muni Nabi ra muni najis kira usah kecangkeman. Kok nganggo kias barang ngono, nak ra ono dawuhe Nabi. Wong Nabi sing ngendikan kok ijek mbok kias. Napa kowe ape dadi Nabi? Ya sudah seperti itu. Karena ya tadi النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. Jadi dalam fikih sekalipun kalau Nabi sudah ngendikan itu kias jali itu nggak ganggu. Makanya kemarin seperti perdebatan kiblat di Kemenag itu. Masjid-masjid mana diarahkan ke kiblat, dibenarkan lagi karena nggak presisi, nggak persis. Itu ulama-ulama alim menentang karena kalau nurut tidak persis, Masjid Madinah itu madep Mekah itu ya tidak persis. Rumangsamu Masjid Demak tok sing persis. Masjid Madinah itu madep kiblatnya itu tidak persis. Takokno wong sing ahli falak. Tapi kiblat itu ajarannya Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Ora kudu persis, karena Nabi ngajari ngono ya ngono. Ora kudu persis persisan. Wong kira malah di Islam wong kecangkeman. Maksud di Islam tenang gak ribet. Karena tadi nak nuruti kias jali fikih, angger barang kena najis ya najis. Ya mau dalane uyah kan najis, wong kena uyah, mani lewat dalane uyah. Itu satu. Terus dari Imam Syafi'i kita harus menerima konsep Nabi kalau mani itu suci. Karena andaikan tidak suci maka Sayyidah Aisyah harus mengumbah mani. Tapi nyatanya ndak. Dua, wong iku nak mani ku najis, kowe ya najis. Wong materine sangka najis. Jadi sing darani mani mau najis berarti wong iku ya najis. Mergo materine najis. Jadi panjang. Kemudian ada kaidah lagi, misalnya dalam fikih. من أسباب النجس itu الموت. Di antara sebab najis itu adalah kematian. Kita ulang fikih, ben ngerti fikih. Wong kok amen roh swarga neraka, tak ulang fikih. Saiki sapi ku suci ta ora? Suci. Nak mati bathang najis. Wedhus suci, nak mati bathang najis. Itu fikih dan kita sepakat seperti itu. Maksudnya asal mati, mati bathang maksudnya, buatan mati disembelih. Berarti من أسباب النجس adalah الموت. Nah, sekarang berhubung menuso iku mati, misalnya Ruhin mati, Mustafa mati, Imam Malik ya darani najis. Padahal mayit ini nanti disolati, mulai wajib didusi, cara filosofi Imam Malik. Nah, jadi, nah iya, mayit ini kan nanti disolati. Syaratnya wong solat itu suci to ora? Suci. Lama karena mayit itu disolati maka harus suci. Karena ada sebab najis yaitu الموت, maka harus dimandikan, disucikan. Ya masuk akal. Makanya kena mati, didusi ben sah, disolati. Nek durung didusi ora oleh disolati. Itu kan fikih yang jelimet. Ya sudah, harusnya kaidahnya seperti itu. Harusnya. Tapi ada satu kejadian di mana matinya orang syahid, kata Nabi rasah didusi. Padahal ada sebab najis, yaitu kematian. Tapi Nabi yang ngendikan ya سمعنا وأطعنا. Lalu suruh protes. Bedanya apa yang mati syahid sama ndak? Cek beda, cek ra beda. Wong Nabi sing duwe Islam bedakno ya suka سمعنا. Harusnya orang yang mati syahid pun kena sebab najis, yaitu mati. Tapi wong Nabi ngendikan suci yo. Suci. Lah, itu disebut النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم dalam semua konteks. Makanya masyhur ngendikan, mulane ki aja ngaji fikih tok, kudu setengah apal Bukhari nak dadi ulama. Ben roh nak utekem itu kadang beda mbek uteke Nabi. Dan sing kudu dibengkel ya utekem, aja uteke Nabi, ngono lho maksudnya. Lho, Nabi ku unik lho. Lho, kula niku mboten sombong, kula es kecelok cerdas. Iku kadang iku kagum tenan. Maksudnya iku apa ya, logika nubuah itu beda sama logika utek-utek. Pemenang utek wis kecampuran LSM barang malah kacau. Misalnya gini, tak contohno. Mesti kowe iku keliru. Umpama bener mergo tak ulang, asline kayak keliru. Misalnya contohnya ini, kulo niku melarat, melarat terus ketika proses melarat itu ditolong Mustafa, Ruhin, pokoknya ditolong terus. Nanti aku sugih. Bareng aku sugih, aku nak duwe duit tak kekno Mas Abu. Ya saya ngerti duit tak kekno Mas Abu. Lah, terus Ruhin mbek Mustafa ini kena pembisik-pembisik. Wah, Gus Baha anti sejarah, anti masa lalu. Mau melarate mbek kita-kita kok bareng mapan ini abu, mana mapan terus digo wayoh bareng malah cangkeme do titi. Mergo ono kiai iku dhisik salami templek terus, bareng wayoh sing nyalim templek leren. Alasane wong iku nyata, ora fitnah, nyata ya. Perkarane salam templek wah asem ae, memang aku tinggo nggih pondok ta apa, jebule tinggo wayoh kene sing nyalami templek ra wayoh kono. Iku langsung dinten. Kejogeman ngono mbek aku kualat. Tapi ono kiai sing nasibe ngono kok. Ya kiai sing latihan, nak sing papan atas iso ora. Nah, Nabi itu biasa seperti itu. Saya ulang lagi, Nabi itu seperti itu tuh biasa. Ketika diprotes, logikanya kan gak masuk akal. Mestinya yang punya masa lalu sejarah luwih diwongno, mergo sing konco kerja, konco golekno duit. Tapi Nabi ndak nak ngamal nih Mas Abu, sing loro iki dibarno. Oh, itu sahabat gak kuat, akhirnya protes. Sehingga cerita itu yang masyhur itu tarikh. Nabi ketika miskin diusir dari Mekah, sing rumat so orang Ansor. Wes dibiayai sak sahabate, sak Muhajirin dibiayai kabeh wong Ansor. Tapi ketika Nabi mapan dan sudah Fathu Mekah, Mekah dikuasai Nabi. Itu kalau ada kelebihan uang atau kelebihan dikekno wong kafir Mekah, dikekno wong Mekah sing melarat-melarat, sing utawa ya ora melarat tapi jaluk. Dikekno. Akhirnya orang-orang Ansor kan yang tentu yang nggak dewasa itu komplain. Kalau melarat sama kita, nak sugih eling keluarga ini, karena orang Mekah itu keluarga nih Nabi. Nabi dengar itu masyhur itu. Nabi dengar itu dan Nabi gak tersinggung. Terus orang Ansor dikumpulkan semua, masyhur. Ternyata logika nubuah gini, wong Ansor ora biasa ngamal mbek Nabi. Ngamal itu mesti diganjar, ngamal, memberi, menolong. Ulang lagi, jenenge ngamal lah berarti memberi, menolong, mengamal. Keren gak? Keren, heroik. Pangkat sing wis heroik memberi iki terus wae, Cong, nganti mati. Lah, nek kowe njaluk tak kei, berarti kowe zaman ngamal njuk imbalan. Berarti pangkatmu ini heroik, saiki murahan, heroik, saiki arep-arep. Iku nubuah, wis ora ngarah wong diutek ngono agak Nabi. Akhirnya, wah, lho iki lho bar heroik kok turun pangkat tomak ngatok. Isin gak cara wong di selera? Lho, wong sing di selera waras, biasa nulung Nabi, kemudian pas Nabi wis fathu, wis keren, wis sugih, kepinginnya jaluk Nabi. Isin gak? Puluhan tahun jadi pahlawan, pas Nabi sepuh kowe ngem Nabi gak ile dhisik kan tau tak kei. Isin gak? Wong waras loh maksudnya iki, Bakas. Lah, Nabi gak kepengen wong Ansor sing wis keren ngono iku dia pangkat jaluk, sok ngekeki kok guri-guri dia pangkat jaluk. Nuwangis wong Ansor, nuwangis, sadar betapa otak mereka itu gak sebanding dengan nubuah. Wes aja sing biasa ngekeki, biasa malah terus wae nganti mati. Kowe apa ora isin imanem sing wis seneng Nabi, saiki aku dadi nabi mbok jaluki. Berarti mbok konversi dadi materi. Kok ora isin wong sebab kaya aku iku kowe golek ridane Allah mbek Rasul toh ya ora tak nggo kepentingan pribadi, go gawe Masjid Nabawi, Masjid Kuba, macam-macam. Kok terus saiki aku sugih mbok jaluk meneh, padahal sugihku kok Allah kon ngedekno Islam. Nah, gue gedekno Islam ya tak kekno Mekah-Mekah iku ben do gelem Islam to, Islam sing mualaf iku dadi apik. Nangis. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا رضينا قسمة. Terus masyhur, pun Nabi kula ridho, pun jangan atur piye mawon kula ridho ya, tapi wong saiki kan pikirannya LSM kabeh, ngerasa akrab ra dijak lunga tersinggung. Misalnya aku akrab ambek Ruhin, Ruhin yang melarat, sarapan tak kei, duit tak kei, misalnya bedino awor aku. Bar seminggu aku lunga Jakarta nggo Innova cek kosong, ora tak pamiti, konco kok ngono. Wis bedino di rumah itu cek gak terima nak wong Jawa. Kowe di konco akrab melarat cek sugih iku kaya majikan, lunga ora mbok jak tersinggung. Akhirnya kene konco tapi ngeki alasan, sepurane ya aku lunga tapi ra ajak aku mbek bojoku. Misalnya ra mbek bojoku, sepurane ya aku kesusu. Mulane jari Imam Syafi'i, konco top ku konco sing ra perlu penjelasan. Ada perlu penjelasan ku gak konco. Perkarane modale suudon. Lah, iku ning Jawa niku hebat. Sing suudon ku dianggap cerdas. Iya ya akrab kok ditinggal. Jadi duet kebodohan itu biasa. Jadi misalnya mau sing melarat mau ngomplain, wong lunga ning Jakarta mobil kosong kok ora dijak. Lu ngono iku sing dukung akeh. Iya ya kanca kok ngono. Malah ngajak wong liya sing lagi kenal liya kok ngono. Jadi aneh wong Jawa. Cara akal nubuah, tapi cara akal ngene-ngene iki ya adone ngono. Lah, milih di akal nubuah mbek akal ngene-ngene iki. Ya milih akal ngene-ngene, wong agak wong kowe ra nabi. Cuma tak terangno, nabi ku beda carane. Mau kula cerita, nabi ku beda. Jadi ora kena ditebak. Lha iku barokah maca hadis. Kowe roh nak cara berpikir nabi ku beda. Terus masuk akal, gak usah diangen-angen, masuk akal. Ya tapi kan angel dia akal. Terus contoh meneh. Nabi ku nak ana wong kok mulya banget. Itu jarang dikei itu. Jadi Nabi itu kan kancane jenengan kok ora tau mbok kei, sing iku Islam anyaran mbok kei jare. Imane dekne ku iman sing kuat, mentale memberi Islam. Nah, iki mentale lagi ingin mendapat dari Islam. Mulane tak kei أتألفهم على الإسلام. Mulane ning zakat termasuk sing dikai adalah والمؤلفة قلوبهم. Ora ono ning zakat kok للعلماء العاملين والأولياء المخلصين, ora ono. Masa saiki ora kayak salah kaprah, malah ulama ejo zakat, إنا لله وإنا إليه راجعون. Ono إنما الصدقات للعلماء العاملين والأولياء المقربين والشهداء والصالحين ya ora ono. Iki kan orang-orang keren, kudune dengan Islam memberi, kok malah bola teh mendapat. Tapi ilmu koyo kula ini wis langka, padahal mesti bener. Orang mungkin bener kan, mesti mungkin kula mau nerjemah apa sing didhawuhno Nabi nang hadis-hadis sahih. Itu nubuah, beda cara berpikir Nabi itu beda. Terus kedua, Nabi itu punya kemampuan akal yang susah menerima nubuah pun nak Nabi nerangno itu jadi gampang. Nah, itu memang kemampuan disebut أوتيت جوامع الكلم. Saya itu punya kemampuan memaksakan kebenaran ke otak manusia dari Nabi. أوتيت جوامع الكلم. Misalnya gini, itu masyhur, saya teruskan cerita tadi. Ketika Mekah itu sudah kebuka dan Nabi itu nyaman di Mekah, nyaman sekali karena memang kampung halaman. Kelihatan asik, ketemu misanan, minduan, ya pokoknya asik lah, happy. Orang-orang Ansor mulai khawatir. Dulu Nabi diusir dari Mekah kan karena lemah. Sekarang Mekah sudah dikuasai Nabi. Pasti Nabi nanti kerasan ke Mekah dan tidak mau kembali ke Medina. Terus kata Nabi, dengar itu ya nggak tersinggung. Terus kalau ada uang kelebihan ya dikasihkan misanan minduan orang Mekah, orang Medina nggak dikasih sama sekali. Ketika itu dipergunjingkan, terus Nabi dawe lucu Nabi. Ya dawe ringan nih. Cong, delok wong sing tak kei wedhus bar muleh nggawa wedhus, sing seneng dhuwit tak kei dhuwit ya muleh, sing seneng unta tak kei unta ya muleh. Engko kowe muleh iku nggawa aku. وترجعون أنتم برسول الله إلى رحالكم. أترضون أن يرجع الناس بالشاة والبعير وترجعون أنتم برسول الله. Wong Mekah bar tak kei muleh, tak kei muleh. Terus kowe kok muleh nggawa aku mara Medina. Kowe milih ndi, nggawa wedhus mbek nggawa Rasulullah? Wah, gue milih gue jenengan, pun kayak kabeh. Artinya apa? Akhirnya orang Ansor sadar bahwa mendapat Rasulullah itu nggak terbandingkan atau tertandingi oleh materi. Iku masyhur hadis itu. أترضون أن يرجع الناس بالشاة والبعير وترجعون أنتم برسول الله. Wong Mekah iku tak kei dhuwit mulih-mulih. Kowe mulih kok nggawa aku. Lani Rasulullah akhirnya bakdo Fathu Mekah kembali ke Medina. Wong Medina seneng. Wis donya kekno Mekah, Nabi. Penting kula untuk jenengan. Ini akal nubuwah. Lah, cara akal LSM, cara akal sampean kan yang berjasa banyak ya nanti mendapat banyak. Mana partai politik tambah kudu untuk akeh. Ngamal sithik kepengen entuk akeh, meneng ngamal akeh. Nah, teori seperti ini, nubuah ini diwaris Abu Bakar radhiyallahu anhu ketika beliau jadi khalifah. Kadang orang Islam anyaran itu sekretaris negara. Sing ahla badrin, sing suwi berjuang malah cara saiki mau RT, bu RW. Do protes, ya ono sing protes. Ini gimana? Jadi Abu Bakar, mulyane wong Badar iku wis mulya indallah. Dadi jabatan dunya iku wis ben dipek-pek wong sing rai-rai dunya. Itu nubuah. Sehingga orang biar terlatih dengan derajat di akhirat. Lah, saiki gak, Kang, wong dilatih derajat dunya. Misalnya ngeten, contoh sing paling gampang sing kula lakoni, wong kabeh wong soleh sak donya nglakoni. Kowe anggere bengi kan sujud. Paling gak salat Isya lah, nak tahajud gitu ora, Isya lah misalnya. Isya kan yo bengi, napa? Isya kan yo bengi. Ketika kita sujud, itu nikmat yang luar biasa. Dan itu kenangan terbaik kita saat di dunia. Saya ulang lagi, itu kenangan terbaik kita saat di dunia. Kemudian ada negara maju kayak Amerika, Donald Trump ora tau sujud. Kamu nggak pernah terlintas kalau mereka itu أعظم منا, lebih agung, lebih keren ketimbang kita. Karena kita sujud, mereka tidak sujud. Sehingga dengan cara berpikir seperti ini, kita nggak pernah terlintas mengatakan misalnya Singapura lebih baik ketimbang kita, orang kaya lebih baik ketimbang kita. Karena kita dari awal nganggap derajat akhirat itu segala-galanya, yaitu kita ditakdir menjadi orang yang sujud atau orang yang iman kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dengan cara berpikir seperti ini, kalau ahli badrin itu sudah, ahlu badrin itu kan diapresiasi Allah lewat Quran bahwa kamu kamu pasti diridhoni Allah. Dengan status seperti itu, neng dunia CRT, CRW, cek pengurus ranting wis gak terlintas tersiksa. Mereka yang sudah bangga dengan ahli badrin, jangan kamu rayu mau melok perang kok jebule ketua RT, minimal kan pakil perdana menteri. Ojo latih ngono. Akhirat sing وللآخرة خير لك من الأولى kok terus mbok latih ula. Misalnya kayak kula ngene, kula misalnya kecelok wong alim. Kok misalnya kula dadi RT ora tersinggung meskipun lurahe ruhin. Cara kula ya biasa wae, ben donya pek ngono. Barang donya pek, wong keriting-keriting ben. Tapi kita ini ndak. Kita sekarang zaman akhir lucu. Tambah ngerasa soleh, tambah ngerasa kudu entuk akeh. Lho, kok aneh, wong soleh kok orientasine akhirat malah dunia. Jadi zaman akhir kok kacau. Tapi ya pantasnya kacau pancen zaman akhir. Gak masalah pancen pantasnya kacau. Tapi kan lucu, kita ini katanya soleh, orientasinya akhirat, tapi nak dunia kudu entuk paling. Lalu solehmu atas nama apa? Ning tinggal wong soleh orientasinya akhirat. Masyhur dawuh wong soleh-soleh dhisik. رضينا بالله قسما apa لنا لنا علم وللأعداء مال. Kita wis rido cek musuh-musuh kita di dunia akeh lah, sing penting kita entuk nopo? Tapi sekarang enggak, orang itu dilatih mengkonversi kesolehan akhirat dengan mendapat dunia. Itu bahaya kan, kalau kelangsungan Islam bahaya. Nanti orang itu enggak latihan ikhlas. Di coro kula ngeten iki, kula nak kiai ini jenengan. Kok misalnya entuk salam templek 200.000, mubalig sing ra kiai mut sangoni 2 juta, kula ya ora tersinggung, mau barang dunia wae. Memang harus dilatih seperti itu. Kalau saya sudah nikmati mulang, mulang mari ridhane Allah. Ya wes, mulang mari ridhane Allah. Cek entuk dunia cek ora wes seneng, wong mulang mari entuk ridhane. Bareng mulang wis suwi puluhan tahun, krungu ana mubalig mau pidato 2 jam entuk 2 juta, gremeng mestine ra aku. Lho, iku ulama opo iku? Dadi PHK iku. Nak wis ulama ya wis bangga mek mulang, mulang mari ridane Allah, titik wis. Nak golek ridane Allah ya wis, dunya dianggap sepele. Kudu dilatih. Aku nak ngomong tok lok ngene ora paham-paham. Ajane aku ya ora seneng ngamuk. Tapi nek ora diamuk ora paham ya wajib ngamuk.